Menjejak kelahan gerandum. Jenenge terus ae sedina rantente ngono. Nek terus ae karo gujruk. Terus ae karo gujruk tetep ora pedo rasane. Pedo sange. Gujruk diterus apa. Pedo-pedo mangan bendelan. Pedo mangan bendelan. Bendelan. Bendelan kudo. Jan penyu. Kudo jan penyu. Kendrol benih jebo jebo ndelo ndelo wen kepret apa semang semang bio terus apa wen bio gunono bayi. Wis yo tak tutup yo. Nek terus aja tutup mriki napa tutup mriko. Ya mriki mawon. Nang terus sak basa tretep iki mudah-mudahan iki. Nek ngomong geni karena ono kayu ani iki tatal. Lah iki engko tak engko basa tretep iki tak upload ning YouTube yo. Mas Wanto. Ya Mas Wanto. Ora iki tak upload ning YouTube. Nanti engko kowe ben viral. Bahasa tretep asli seperti ini. Sopo sing paham silahkan pelajari. Coba nanti diaduk-aduk gaduk ae buat pembelajaran semuanya. Bahasa tretep asli itu. Nanti tak viral api. Menviral mangan saibing. Iya, pokoknya jangan lupa di YouTube ditonton, dipahami, dipelajari. Kalau bisa silahkan komen di bawah ya. Jangan lupa like, subscribe dan share di bawah waduk video ya, ini mas, ya. Mas, jangan lupa di bawah waduk ya. Nek YouTube apa yon? YouTube diwalik apa yon? YouTube nyaci. YouTube. YouTube nyaci. YouTube nyaci, nyaci apa yon? Nyaci kan lugu. Lukup keraki keraki lokoti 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 kasih lakelen lakelen mergo mangki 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 leko leko ayi ayi wong laku opo bisa yen bisa rotatori lagi ngopo. Aki jagongan nang ngarepe. Tatori iki basa-basa. Basa natu. Natu. Ya wis lah tutup cukup sekian ya, Nak. Ditutup ya. Demikian video bahasa tretep asli ngono ya. Kalau ada salah-salah mohon maaf. Jangan lupa like, share, komen di bawah, subscribe waduh. Channel saya ya di bawah waduh. Oke okay, guys ini oke okay, guys ini cepet yo sih oke okay, bro ini oke okay, lantal oke okay, lantal banget sih lantal loh ya lantal munci munci Monce berlontrot, lontrot moncerong, moncerong, moncerong moyot, moyot. Ya wis lah. Moyot ora cancar. Moyot ora pancar. Udah, oke okay, teman-teman, dadayan. Sudah surumi. Sudah disurumi. Tegelan. Surubinya dia. Surubinya dia. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam YouTuber Indonesia. Indonesia tetap jaya. Salam kilit.
Salam minggit. Assalamualaikum.